Jan luar biasa. Kula lek tanggapan teng Nganjuk ngeten iki jan kaya mulih teng kandang Bapak Ibu. Kados keluarga. Dadi kula lek teng Nganjuk ngeten iki pun kados omah kula piyambak. Wong riyen nalika kula manten anyar kalih Pak Cahyo, kula niku meh ben dinten lho tanggapan teng Nganjuk. Dadi dalu niki padha kalih kula mulih teng kandang kula. Saya-saya wonten ing masyarakat Kedung Ombo mriki, senadyan to kula niku mbok ping sampai seumur hidup kula niku sambatan. Kula ikhlas lahir batin kanggo menghibur warga masyarakat Kedung Ombo. Tenan niku, Bu. Mergo ya kudu ngerti karo sejarah, ngerti karo cikal bakal Bu Kesi. Nggih, pripun? Nalika sadurunge awake dhewe ditimbali sepisanan mrene iki, Dung Ombo iki adate sing ngasta rutin ya kuwi swargi Eyang Panut Darmaka. Nggih. Lan nalika semono dilantarake kalih swargi Eyang Suprapto HS Sawahan supaya awake dhewe pikantuk wujute penghormatan utawa ketiban sampur mbacutake ya kuwi darmane Mbah Panut Darmaka Swargi. Lah ngono kuwi. Mula gandeng wis dadi sejarah kaya ngene iki, yen mungguhe cangik ora perlu awake dhewe ngrembug babakan redana, ora perlu awake dhewe ngrembug babakan materi. Ning sing wigati ngestokake dawuhe para sepuh, dalang-dalang sepuh biyen, sak bisa-bisa, sak kadaring laku, sak gaduke nalar awake dhewe atur panglipur kanggo nyenengake penggalih warga masyarakat ing Dung Ombo. Yen bar nonton wayang penggalih seneng, otomatis pikirane padhang, nyambut gawene semangat, rejekine tambah melimpah ruah. Kuwi tujuanku. Nggih, Mas Yoyo. Injih Pak Dalang. Nggih. Leres panjenengan, Mas. Sampeyan tak celuk Mas sik pantes ya. Pantes ayo. Sik pantes nggih, Bu, Pak. Kari pirang gram ora. Mase kari pirang gram ora. Sendika dawuh sebagai seorang istri, aku arep mbok ajak kepiye wae manut kok, Pak. Wis to. Nggih, saiki nembang Bu Kesi. Ayo, coba kaya apa? Ngaturake karyane mara sepuh panjenengan Simbah Haji Sukron Suwondo. Mumpung iki diapili gamelan wayang kagungane Mbah Sukron. Wah iya, mula jan jotos-jotos tenan. Wah, temenanan. Kanca-kanca pingine lek bladekan ngangge iki terus kok nduk ae. Iki lak karepmu ora ngono kuwi. Sambung wanci dalu Bu Kesi. Ayo. Inggih. Sambung wanci dalu ning mang kompliti wiwit saka bawane. Kula percaya yen sing ngaturake kuwi mantune Mbah Sukron mesti ya sungguh sangat luar biasa. Ya, nggih. Inggih Pak Dalang. Nggih. Monggo dandang gulanipun. ninoi jebul nimas uga nanggepi. Sesek Bu Kesi iki mburi kok ruwame terus. Sapira to? Ji, 2, 3, 4. Ki ya ki? 5. 5. Wah, Pandhawa. Kok akeh men bayar tak sangoni ora. Nyo le rene le, yo nyo. Iki nyilih 50 Om, 50. Ya Allah. Engko tak balekne 500, aja kuwatir ora. Ayo, ngene, ngene. Nyo le 50-50 ya. Ya ditampa rene. Salah siji wakile. Ayo rene. Ayo. Ra gelem mo. Ayo. Nggih. Wis gedhe arep melu. 50-50 nggih. Ampun dipek dhewe lho. Didum karo kancane, nggih. Nggo. Aja nganti nggih tuku jajan sing neka-neka. Aja tumbas es mundak watuk sampean ya. Nggih, sing apik. Anu ditabung ae ya, ditabung. Nggih. Ya iki didum syarate neng kene gatekne wayang aja rame dhewe ya. Nggih. Siap? Siap. Ketuane kowe lho sing kaos ijo sapa jenengmu, Mas? Heh? Dirga lho, Dirga jenenge apik. Dikondisikan teman-temannya jangan rame, ning kudu gatekne wayang ya. Nggih, siap? Ayo, siap bareng cah limo. Siap? Bareng cah limo. Siap ngono lho. Siap? Iki ramune entuk dhuwit bareng meneng ae. Golek dhuwit 50 ya angel lho le rumangsamu ora. Bareng cah limo. Siap? Ayo. Iki anake sapa meneng ae iki ora. Lah iya ora. Monggo, ya generasi kerakyatan ya ngene iki kok. Heeh, ngono kuwi ya. Le, to le. Tenang ya. Le, ditimbali Bu Kesi. Tole-tole mengko sampean ngantek rampung ya. Mengko enten kuis mengke. Mengke para penonton enten kuis saking Bu Kesi, mengke saged jawab kuis kula pikantuk hadiah kaos Caksi Lover Indonesia. Jadi niku kaos niku gambare Bu Kesi kali Pak Cahyo. Niku lek upama tumbas ya 130.000 lah. Ning mengko lek napa jenenge iso jawab kuis gratis kanggo panjenengan. Dicepaki pirang kaos Bu Kesi? Ya, rahasia 6 dhisik 6 6. 6 ya. Gratis ya. Gratis tis tis tis. Ah, engko ditata wektune. Niki kaose contone ayo Mbak Nadia ngadeg. Ngadeg sik. Nah niki kaose kados niki Caksi Lover Indonesia bagus kan? Mburi mburi mburi. Mburi mburi. Iku sing ndak enek gambare Pak Cahyo, engko sing kae enek gambare Pak Cahyo arep Bu Kesi. Nggih. Niki anak-anak kula wedok sing pancen cinta terhadap budaya wayang diwadahi dalam paguyuban Caksi Lover utawi Cahyo Kesi. Nah, mekaten. Niki pertamane gur seneng kalih lagu-lagu, seneng kalih babakan banyol tok, ning lama-lama dia bisa mencermati dan mempelajari dan mengerti kisah-kisah cerita atau lakon yang ada di pakeliran. Mila luar biasa Caksi Lover kuwi. Ya, ngono kuwi. Heeh, ngono kuwi. Ya, Bu Kesi. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna senadyan mung srana piranti gambarmu uga Ut. Tarik Bu Kesi, yuk. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas Papujan. Kang Mas Kang Ratiti saking murid lastarine ati pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Pomo tenan sida dadi jan telu tak kanthi dikopo kemati. Mendah baya yen ta sida urip lan atika Dua kali, Nduk. Ya. Dangdut slow. Nggih. Kor. Ut. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas Papujan atiku. Matur sembah nuwun wilujeng niskala anggenipun Bu Kesi ngaturaken tembang wujudipun sambung wanci dalu kunjuk dumateng para sutresna budaya. Mugi-mugi saged dados srana panglipuring penggalih ya, Nok. Ya, Mak, ya. Heeh. Ana piyayi sing asline piyayi ing Dungamba kene, Mak. Heeh. Panjenengane Bapak Eko. Ha iki. Bapak Eko Kadiono panjenenganipun menika wiyosan saking Tawangsari Dungamba. Menika piyayi budaya ya seniman hebat. Masa? Nggih, ngoten niku. Arepe kepareng ngidung utawa gandang cara Jawa Timuran. Wah, cocok. Mumpung ri palungguhan iki pengendange Jawa Timuran ya dobel-dobel. Ayo. Komplit tenan, komplit arep ngejak rampak Jawa Timuran ya iso. Ayo. Wong telu. Heeh. Sak Bagus, Noval karo Sulomo. Dikormati tumpake sepur men Pak Eko tindakna pepanggungan, Nduk. Oke, siap. Monggo Pak Eko pinarak wonten panggung mriki guyon kalian seniman. Yo. Sugeng dalu Bapak Eko. Inggih wilujeng dalu Mas Cahyo. Nggih. Niki wau wonten pakeliran wingking, wonten pesen. Wingking kelir. Nggih. Nggih. Pripun Bapak? Nyangking timba isine geni. Cakep. Kabeh engko nek mulih disangoni. Amin. Allahumma amin. Amin. Tapi sing mriko benten malih Mas Cahyo. Mriko pripun? Nyangking timba isine jerik sesuk balik. Artine mari disangoni sesuk dibalekne ngoten. Nggih. Tuku apa kuwi jenenge tuku usuk karo boto. Nggih. Masuk Pak Eko. Oke. Mas Cahyo, dalem Bapak. Dalu niki kula rumaos bombong eling-eling bebasane klungsu-klungsu melo udu. Nggih. Kula niki dilairke nggih dhateng Kedungombo lho, Mas. Nggih, Tawangsari nggih. Tawangsari. Nggih. Pak Marijo Borek Jaranan. Nggih. Puji syukur alhamdulillah. Nggih, nggih. Niki kajate bersih desa, syukuran desa Pak Eko. Nggih, nggih. Nggih. Kula nderek pripun Pak Mas Cahyo? Nggih, jumbuh kalian ngendikanipun Mas Yoyok Njodipati lan ugi nalika kula kepanggih kalian panjenengan wonten dalem Mas Yoyok badhe nglipur para warga masyarakat kanthi jenengan ngidung cara Jawa Timur. Oh nggih. Lah Mas Yoyok anggene telepon nggih kala wau jam 09.00. Oh ngaten. Kula pas teng sawah njebol tela. Alah. Jebol napa? Jebol tela. Jebol tela. Wong Jawa niku elok lho nggih. Nggih pripun? Wis tela ya tela kaspe nika. Yen ora dibedol sakwite ning mung didakuri dijukuki wae tok. Siji mboko siji. Nggih. Niku enten jenenge teng mriki. Jenenge napa? Nggih. Mboten kula omongi jenengan. Oh. Mosok aku dalang terus elek-elek dosen terus muni dikontoli ra mungkin. Ya. Saru pasemon nanging malah dadi apik ngoten lho Mas. Nyolong gedang mung siji. Nggih. Niku mung dipetil tok til ngene jenenge lak wah gedange disuna Disunati. sunati. Apike wong Jawa iki ngoten niku. Nah. Ngoten niku Pak Eko. Nggih, nggih. Ngitung Pak Eko nggih? Nggih. Nggih. Mas, nyuroni Mas. Wah, menyura. Nyura nggih no. Nggih, nggih. Nek gak nyura gak galak. Wah. Alhamdulillah kalau wau dipun dawuhi pengendange komplit nggih. Komplit, nggih. Kula tak uluk salam dateng sederek-sederek. Monggo, monggo Pak Eko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, Mas Cahyo, Dalem. Rasane ora kepenak nek gak disenggaki karo waranggana. 1, 2, 3, 4, 5. Setuju? Nek salam niku kudu dijawab. Nggih. Nek mboten dijawab dosa. Nggih. Mergo wong jawab salam niku hukume wajib nggih, Pak. Nah, jawabe ngeten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben rada ngetan. Nah, ayo Sik, ki pisan melih, nggih ngeling-eling pisan melih. Pripun jawabe? Gak iso mengke potong bayarane lho nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ngono ya. Nggih, siap, siap. Kula percaya ini para dosen to. Nggih. Ning dalu niki anu ilang sene karo duse tok, Pak. Oh, ngaten nggih. Monggo. Nggih. Tok kula baleni nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tok dong tok dong. Gak genep. Tok dong tok dong tok dong digenepi no. Nggih. Nek gak digenepi yo mboke digenepi nggih mbok nggih. Yo. Nggih. Kersane regen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun leres napa dereng? Oh, cocok 100 untuk Bunda Kesi dan teman-temannya. Nggih, ya kudu le ngendika dicocokne no Pak Eko. Nggih. Jenengan lak ngendika 100 kagem bunda-bunda waranggana. Ya niki mangsangoni 100-100 sing Lah wong aku rene rong karane bayaran kok. Nggih. Aku ngidung nok kedung ombo pasumaon agung anane bersih desa. Malih Mas pisan kas Mak Deprono. Pak Deprono Mas. Komplit. Madhep nyinden ora iki? Hah? Madhep sinden. Ayo Mas. Ayo Mas. Yo. Wes, matur suwun. Saya izin Mas Yoyo. Nggih. Pak Bapak. Napa? Bapake niki lho sing dipilih kaya pas. Lho, sampean ra ngerti to? Pripun? Pak Eko munggah rono terus todong-todong teng madhep sampean lah kak dhuwur to panjenengane. Nggih, cara jawane sampean kon wudu iki lho padasane. Senes kula Pak Dalang. Apa? Dipaske Mbak Lia niki lho. Sik minggir dhewe. Lah iya, malah sing kono dhewe. Ya pas wong kuwi tandon kok ya. Malah tandon. Kok Pak Eko? Paling cocok ing bengi iki bersih desa dilaksanani. Mas Cahyo, Bunda Kesi, kabeh ae. Diarani bintang tamu. Hey, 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 hey. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Kok gak masuk? Nggih. Monggo Pak Eko. Nyang gunung golek menjalin wong sing ngidung kaya Upin Ipin. Piantun Kedung Ombo senengane klasikan, Mas. Cocok. Ayo, ayo. Pancen bener dawuhe wong tuwa anane bersih desa ayo dilaksanakno. Kanggo muji syukur cah sing maha kuwasa tujuane adoh teko. Mulane Masat Kedung Ombo gak tau lali saben taun mesti tiba patri. Kanggo muji syukur menyang Gusti muga-muga Kedung Ombo adoh Ojo sampe kaya tanggaku nek dikandani kok malah nesu liwat ngarep omah lambene mecucu bareng mundur-mundur ketatap gerdu ngono iku kapokmu kapan nek dikandani kok biayaan. Mulane sing tak jaluk aja tukar padu jaman saiki bersatu. Ayo sak. Hey. Hey. Hop. Aku iki wong Kedung Ombo iso kuliah nok Surabaya tumpak aku sepeda unta wong sanguku bungkusan sego nek kanggoku gak apa-apa wong sing penting dongane wong tuwa iso kuliah nek Surabaya bareng aku tamat mulih neng desa aku manut ambek simbokku teko omah dadi tujuanku nyambut gawe wis teko temu ning saiki kelakon dadi guru aku ngono kok manut ae durung kerja kok dirabekne aku bingung kok piye ekonomine karo bapakku kongkon ngingu lele kelakon ngingu lelene iwake gedhe tur gedhe-gedhe bojoku seneng ayem atine melok-melok nyemplung kolame ambek guyu seneng atine Tangane grayah-grayah goleki lilene bareng kecekel bindur dikrepes bareng dicekel leleku dhewe. Oh. Terus malih. Malih terus. Cocok. Saya ini seorang seniman asal dari dusun Sawahan. Pagelaran ini untuk Pirsawan, semoga Pirsawan tetap berkenan. Go. Saiki aku nangis ae bareng dikrepes metu getihe aku bingung engko piye bareng bengi-bengi bengi gak kena digawe semanten kidungan kula sae mboten para kersa eman-eman ta ayo nandur kamu barang sing kena dipangan. Tepuk tangan untuk Cak Eko, luar biasa. Nggih, matur. Mas Cahyo. Nggih, Bapak. Niki niki mlebu Kedungombo niku tantangan lho. Lah napa? Tantangannya ngeten. Sekian tahun mesti ngrauhke panjenengan. Amin, nggih. Nek gak apik tenan mesti bengok-bengok nggih napa mboten? Lah iki yo ngono Mak Pas Cahyo. Nek Eko meneh ngidunge gak apik di ayo mudhun mudhun mudhun. Nggih napa mboten? Alhamdulillah tapi gak ngono Mas, mergo aku ya kan wong wong Kedungombo, wong Tawangsari. Nggih, leres. Niki wau ngeten. Pripun? Kula teng wingking. Pak Lurah ya semane sinten? Pak Haryono. Wah, Haryono nggih. Nggih. Niku nek tiyang biyen niku asma Kinaryo Jopo. Jopo. Nggih. Niku Haryono niku suku katane H Ri Yo No. Leres. Nggih to Mas? Nggih, Haryono. Nggih. Ha niku Mas Haryono menika anggenipun dadi lurah Har. Ngayomi. Nggih. Har napa? Ha. Har. Har. Nggih. Har. Ngeten tulisane Haryono. Oh ngono. Nggih. Har. Har niku apa ya sih tak apa kira. Hari-harine, hari-harine nggih. Angayomi, angrungkepi, ya, hanenengake kabeh kawula masyarakat kabeh. Nyatane nanggap wayang ora tau narik. Nggih. Malah ku krungu maringene disangoni kabeh kok, Mas. Nggih. Terus ha, har nggih, ri. Haryono nggih. Rina kelawan wengi tansah nyuwun nang Gusti Allah, muga-muga kabeh rakyatku mulya sejahtera. Amin. Amin. Yo Yoso itu ketese gawe, gawe senenge kabeh masyarakat minangka amal ibadah, gawe seneng oleh kanugrahane Gusti sing Maha Agung ngoten nggih. No. Nggih kanton no to niki. Terakhir nggih. No. Kula tak nyedak jenengan. No. Pripun? Pun banter-banter nggih. Nggih. No niku nomor rekening kula dikirim napa pripun? Oh nggih, mang kirim rekening listrik nggih. Mboten. Nggih. Niki namung kula bombong nggih. Desa Kedungombo saged ngawontenaken pahargyan sing kados ngaten. Inggih Bapak, kula mewakili sedaya para panitia ngaturaken panuwun dumateng panjenengan Bapak Eko ingkang sampun kepareng nglonggaraken wanci anggenipun paring panglipur dumateng sedaya para warga. Sembah nuwun sanget Bapak Eko. Mugi-mugi kanthi pahargyan bersih desa masyarakat Kedungombo bagya mulya sejahtera selama-lamanya nggih to. Amin. Amin. Matur matur suwun nggih.